kenyo. Berarti ki dereng palakrama menika. Wah, alah, jan ya cocok. Iki biasane sing diincer ngene iki muni pengendang biasane ngene iki ya. Jan ya. Monggo, mbok pilih niki nenggani napa ingkang dados kajatipun Bapak Sunarto. Mbok pilih saderengipun tetembangan atur donga rumiyin kalian Kang Hameku Gati saha kemanten Sarimbit. Monggo Mbak Nur Hirman. Doa kagem temanten kekalih nggih mugi-mugi dadi pasangan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jepripun niki Bio? Nggih, ya diterusne anggone lelipur weh kaya ngapa? Kaya ngapa ya, Mak? Kaya apa iki Mbak Nur Hirman. Weh jan ya. Iki biyen tipake apa? Tipak Hirman ngono ya ta ya. Ketoke ngono iki. Bar Hirman ngono bar apa ya iki bojone Hirman. Basa tak tambahi kok malih duwawa metok. Heeh, monggo, ayo. Niki monggo menawi bawa nggih dipun krasakaken niki mbok pilih wektune sik wah, tasik jam pinten nggih jam 11 ae. Ya. Bawa mboten napa-napa sing kepenak. Iya, jan. Yen wengi rumangsa rino Yen bengi katon kaya awan. lamun rino Niki kula suwun Pak Sunarto sinten ingkang sami pinarak. Niki mbok bilih kula ugi tetepangan saged dipun serat wonten ing WA Pak Narto sinten ingkang sami nenggani. Mungkin saged kula celuk. Nah, Kang Narto yuk. jroning kalbu ambek kotias Ngelayung mak. Engkang sules tiaeng warna memanjang yoswakang Lan ugi mboten langkung dalu punika ugi tinengganan dening panjenenganipun Mbah Lurah Manjung sugeng dalu Bapak Lurah Siswanto. Bapak Lurah Siswanto pinarak ya Mak. Lan uga mboten langkung niki Mbah Gutaya niki Pak Dalang Gutaya, Mbah Dalang monggo matur nuwun. Kula niki nggih nderek ajar Mbah Gutaya. Cocok.